Lalu untuk menyesuaikan kebutuhan zaman sebenarnya harus katam umpamanya dengan duit jasa berikut gampang sebenarnya di badan hukum kan ini boleh paket gampang karena kalau Quran itu orang setahun 2 tahun gue cawe itu ini gue terganggu lah butuh waktu lama untuk gue ya misalnya gini gue saya ngakeh sehingga mentalnya kurang kuat mulai ada ijazah yang berkaya begini nanti ijazah suka kakek oh begini sing di ijazah sarjana ya kalau di ijazah kok matul nanggung udah beli rucek ya udah santai nangis artinya repot ya ijazah gak tapi jualan no ijazah masalahnya ada ijazah pinter ngasih dan ijazah terus rawat mangan aku rawat mangan tinggi ada ijazah sing di ijazah di pangkat yang dulu kok udah tambah beliau intinya ijazah gampang gampang ijazah dinorong itu iso bayu Quran lanyah sampai itu dijamin dimulyakno Gusti Allah Quran lanyah niku dimulyakno Gusti Allah kata hati soleh sing janji enten wacane hadis tentang keutamaane wong hafal Quran. Kanjeng Nabi niku dawuh Gusti Allah niku duwe kuwatu ning bumi. Ahlullah yuhidduni alladzina yaqra'una al-Qur'an. Kanjeng Nabi ditangkleti Gusti Allah kok duwe warga ning bumi saka golongan manungsa niku sinten Kanjeng Nabi. Ya kuwi wong sing ahli Quran, ahli maca Quran ora maca Quran nang speaker niku ora. Nalika Kanjeng Nabi dawuh niki wong sing ahli maca Quran iku apa Quran kabeh, macane fasih kabeh sing iso ngaji. Ora wae iki sing iso bere Quran nang mik ngoten niku boten. Dadi maca wong ahli Quran sing dimaksud Al-Quran iku ahli wong sing dadi Quran. Terus hadis Allah man akramahum faqad akramahu wa a'dahul jannah. Eling-eling iki dawuh Kanjeng Nabi neng hadise terserah neng kitab Turutun Nasihin al-majlis as-sabi wal arba'un majlis 47. Eling-eling wong sing mulyakno wong kang ahli Quran. Jadi ahli maca Quran itu ora ahli sing penting banter nek speaker niku boten. Nalika Kanjeng dawuh niki kabeh sahabat niku hafal. Sing ora hafal kok ngaji ning sing wis hafal boten. Ngaji sing pasé wong ora hafal ya sekedhep sing bener. Sapa sing mulyakno bakal dimulyakno Gusti Allah lan dilebokno jannah swarga. Wa man ahanahum sapa sing rendahno, remehno, nginakno nang wong kang Al-Qur'an ahanahullah maka diwarti inakno, diasorno, direndahno Gusti Allah wa adkhalahun nar sing dilebokno neraka. Ngono ora percaya ora monggo nek aku percaya ora percaya dangine etre wong sing Al-Qur'an iku enteni piye bare Joyo Sirno. Terus saya mulai dengan video. Ya Abu Hurairah, man dawai ahadun akramu min hamilil Quran ya Abu Hurairah. Monggo ya ada metode di sana. Mbane tak kok dimae kare nanggo gosek baten iku. Wan jejer misal buka misal. Tidak tahu misalnya sedanglah jadi Kanjeng Nabi timbangane Abu Hurairah. Abu Hurairah niku sing tak cetakno biyen sahabat sing
fakir mau nih fakir jenenge asline Abdurrahman bin Sohar. Abdurrahman bin Sohar disebut Abu Hurairah mergo senengane dolanan kucing. Dadi kucing niku hewan apik ora najis. Cara bar njaba mlangkring sajadah niku ora najis nek kucing. Dadi hewan sing apik sing ora najis nek kucinge ora cinta yo bualangi wae sesuk berlawak disiki yo bualangi. Mergo nyayangi kucing kok disebut Abu Hurairah. Nah, ditibali kanjeng Nabi. Abu Hurairah neng ngersane Gusti Allah. Iku saka golonganmu kabeh manungsa iku ora ana sing luwih mulya ngungkuli Al-Qur'an kejaba para nabi. Ala wa inna hamla Qur'an indallahi akramu min kulli ahadin illa anbiya. Wa Al-Qur'an sing tidak Al-Qur'an ini nalika biyen tak critakno lho. Wong Al-Qur'an ya sing wacane Qur'an apik, fasih, guru nek para guru sak mendhuwur. Apa Qur'an? Nek ora hafal pokoke sregep maca tapi sregep macane belajar terus. Ora mengenal waktu belajar ya aku nalika setor ning bazarane ndak critakno. Kalau setor yang tadi kafir cilik mulai kul kamu ndro bil falak. Ana sing wong tuwek-tuwek iki mulai maneh wong tuwek sak mbata makin sak pawan ngoten niku setor. Dadi mulai cilik. Lah nek wong iso piye wong iso ra sempat belajar ya diwaca dhewe nang omah, aja diajarno, aja marahi nek sik goblok aja marahi. Salah aja ngajar. Salah ngajar pengen nyalahno lha kuwi jenenge goblok aja. Dadi wong sing Al-Qur'an iku kanjeng Nabi dawuh ora ana mung Gusti Allah sing mulya nguli wong sing hamilul Qur'an kejaba para nabi. Hamilul Qur'an ngerti wacane, ngerti maknane lho sing dimaksud niki. Jadi wong sing luwih utama khairukum man ta'allama Al-Qur'an wa 'allama kuwi di antara kalian sing luwih apik iku wong sing belajar Qur'an utawa ngajar Qur'an. Kuwi ngajar secara benar. Ngajarno tafsire, ngajarno pemahamane, ngajarno maknane, ngajarno penerapannya masyarakat. Ora sing ngajarno nek saka muni ngoten niku dielingno ora gelem malah murid-murid. Jadi itu ya saja. Jadi keutamaan para sing jangan si Quran itu sinten mawon sing nyenengi doa ya ana bakal seneng Gusti Allah. Sapa sing ngasarno ya diasarno Gusti Allah. Percaya ndak percaya kalau dawuh Kanjeng Nabi nek kula percaya mawon. Pun sawetawis iku piye kita lajengaken terus saya sandaipun monggo terangke mulai. Allah Ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil 'adl. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bih. Inna Allaha kana sami'an basira. Ya ayyuhalladzina amanu atii'u Allaha wa atii'ur rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi wa ilar rasul. Farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi
dan takwila sadaqallahul azim. Ayat menika nerangake tentang amanah bukan amanah haji. Dina ayat terakhir niki winginane nika dua ayat terakhir nerangno tentang kedadiane wong sing kafir iku piye, sing iman akhire piye. Sing kafir dene nasibe nang neraka. Innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naro. Urang ayat dhuwur iki. Wong sing kafir bakal gurno nang neraka. Sawise nang neraka awake dikepung geni. Rasa banyu panas. Warang kulite glodhok ulama nanti jajuluduhum kulite gosong glodhok entek. Badalna muncul dan wirogal yang ulama diganti neh kulite, diganti meneh daginge, utuh meneh dibong neh, digrojok meneh supaya piye ya ulama supaya rasa manggap selawas-selawase itu wong sing kafir-kafir. Ayat iki kok nek surat Hajj 17 utiat lahum thiyabum minna lina kafaru utiat lahum thiyabum minna. Wong kafir-kafir iku dipasangi pakaian tapi pakaiane geni habis dikandani geni. Yusabu min fawqi ru'usihimul hamim kon dhuwure digerojok banyu panas sing bal-bal. Yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Niku ning surat Al-Hajj juz 17. Padha berdodol isen-isene weteng kulit daging kabeh berdodol entek. Mangkane balung ditokno meneh. Niku wonten iku terus menerus. Ning ayat dhuwur sing tak waca niki wau karo ayat badal julukan wirohal ya ulul albab. Lah sing wong iman wala amal sholihat sanudkhilum jannatin tajri min tahtiha al-anhar diunggahake ning swargane ana bengawane saka ngisore milik bengawan. Dene bengawan rena papat sangka banyu sing ora berubah warnae jernih ma'in wairi asin wa narun min labanin lam yataghayyar ta'muh. Niku ning juz 16 duwe gawan saka poan saka susune ora belasan ora gendulan ora botolan gawanan susune ora wah ngrasane selawase ora mampu. Lolone gawan saka arak lan harum min khamril ladzil lisyaribin. Joben duwe gawan saka arak nang swarga iku seger ladzatin lisyaribin, ladzat lezat kanggo wong sing ngombe. Ora mendemno dienggo iming-iming wong sing nang donya gawene ngombe mendem nang ora dibong nang neraka diiming-iming arak swarga sing ora mendem. Terus duwe gawan min asalin musaffa sangka madu sing jernih murni. Lah nang swarga iku bar mangan sak cokotan terus mangan neh. Iku ora kok saya blenger tapi saya tambah inuke, saya tambah segere. Bar ngombe sak ceglokan ku terus ngombe neh. Iku ora kok sudo segere gak saya akeh. Nang kene kan cara ngono ngombe kopi sak seripitan, rong seripitan seger. Jajal nek sak jidor entekno hak blokean. Nang kono mangan sate iku sak suduk enak umpamane. Rong suduk tambah enak neh. Ngincipi neh tambah enak neh. Tiap detik, tiap menit, tiap jam iku nikmate ora sida malah tambah. Ora enak wong krasa warten. Rasane pinutho nang swarga ora ana wong warten. Ora ana wong kudu nuntut, kudu wisik, kudu pipis ora ana, wis ora ana apa jenenge kloset ora ana, pecereng. Cara ngombe mangan
wong sing kaya nang donya enek pelem iki diwenehi wong iki munine hadzal ladzi ruziqna min qablu ayate ngono nang siji ya lho siap kaya rezeki aku biyen kae to tak malaikat jajal sik jajal sik dicokot lho beda enak ngono iku bar nyokot kedua tambah enak ora duwe kuarken ora duwe plempoken nang swarga iki pokoke nyokot ora duwe tubuh tipis sing wis ora ono mangane dadi kringete rupa kaya apa jenenge mutiara ambune kaya misik nang kono wis ora ono panas ora ono peteng nang swarga ora srengenge soben la yarawna fiha syamsan wala zamharira ora ono srengenge yuk tapi orang-orang kaya yupe anu ora yuk saka nang srengenge to yuk gak teduh ayat sing dhuwur iki wae aneh kok fiha azwajun mutahharah sampeyan nang kono duwe bojo sing suci jabane suci jerone ilahire suci batine nek donya gak dikol kan wedok jabane ketok suci waduh wis jago tapi jebule cerewet ngono ya wae ngono utawa ya ora patek ayu tapi ora cerewet nek kono suci resik njaba jero ora ana wong men ben swarga ora ana wong pet ora ana wong lipas ora ana wong wedok tukaran mbek marune sampe gak enak ora iso cemburu ora iso mangkel to ning swarga wis gak iso mangkel wa najana ma fi suduri min hullin jawa nyopot sangka atine wong mau rasa mangkel dengki gegeten rasa pokoke rasa sing nang ati dene swarga wis gak iso mangkel ikhwanan ala sururin mutaqabili bersaudara iku nek terus 14 ayat jadi nek swarga kuwi wis gak dimangkel la yang masuk fiha nasabun ora disentuh rasa pegel sak titik ora ana wong dengken ora ana wong dabluk-dabluk kaya resel iki wae sing wis kerit iki ra ana soben pokoke ora ngrasakno ora kesenggol bahasane ora kesenggol ayat asum fiha nasabun ora kesenggol rasa pegel pilek ya ora ono belek ne opong ora ono soben ngono untuk rokok nyukil wis gak cara ben cara bar mangan sate tak kerja orang itu bener orang salah yang dadak nyudeti nunduki subhanallah batin sate gedibak ya sak piro sak rinjing teko entekno langsung ganti bener ora kaya nyukili nang kene kan mangan sate rong suduke diintal kaya pel wajib berarti ya gajil kan sak jam yo ora lembut ya sing penting kono blodot jero kono yo pengen kita jadi nek nang swarga ora kesenggol rasa pegel dadi wis ora ana turu ora duwe ngantuk nek swarga iku gak ana ngantuk dadi nang swarga wis gak ana turu mergo turu iki padha mati setengah mati cilikan ora ana wong turu ora ana ngantuk pokoke anane seneng tok ora ana kewajiban ibadah wis ora usah salat ora usah poso wis enak tok azwajun mutahharah bojone arek perawan terus dadi bojone sing saiki tuwek elek langsung dene swarga iku dadi nom perawan selawase urban atroba bangsa nabi bangsa nahuna insya waja'alna huna abkara nang surat Al-Waqiah iku perawan terus ora ngrasakake jenenge kotor supaya swarga ora sudo saya suwe saya tambah ajine sing lanang saya suwe tambah gagahe nek mlaku ora doblak-dablik ora nyengki itu doblak-dablek iki ora mulane nalika nang donya iki kok karep dirawene lah di adepno lakon mangan garwa pas-pasan duwe sarwa pas-pasan
wis lali ya, bulan duit yo lali yo jeneng wis tuwa. Iku tuwa lali. Besok dijenang apa terus kan turu lali. Dadi nek nyawang omah gedhe mobil apik ya di iyem-iyem karo ndonga Allahumma la aisyul akhirah. Gusti ora ana kehidupan kebahagiaan sejati kejaba kebahagiaan akhirat. Sing duwe nyawang wong duwe mobil akeh ngono iku direlek dhewe. Mobil akeh apa masalah wong tau numpak ora numpak kabeh kok ana supire numpak supire. Ante among ante didol nek kuwi kok ana supire kok. Ana wong mobil sapu wirang-wirang mongkon rasa tak sebut no. Itu sampai daerah karuan mobilnya wakil. Itu kami saulan cicilannya 250 juta. Mobil tank ini 16, trotonnya 16. Itu cicilan tok. Wongnya tank ini awetannya entek-entek orang merasa nol. Itu rehat hati ini. Untuk juara nabi rawi. Warga banu tufinuhum jilang golila. Akhir ayat sing diinginiku. Wong iman sampeyan tak lebokno nang tempat sing yuk sing teduh nyaman. Iku ayate. Dilan golila kuwi tempat sing teduh nyaman selawas-lawase ora ono enteke, ora ono pedote. Nang kene duit sak miliar, 2 miliar. Itu kan ono enteke, nek tinggal mati ya. Duitnya sing ilang dhisik. Duwe bojo ayu, nek bojo sing ilang dhisik ya awake dhewe sing ilangno. Utawa nek kok iso teko tuweke ya wis ora ayu neh, padha tuwek keplek kabeh nang ono ayu terus gandeng terus. Ora ono enteke. Lah ayat iki nyeritakno perintahe Gusti Allah sing sakniki iki nalika awake dhewe dipercaya wong liya utawa dipercaya Gusti Allah. Sebab-sebab temurune niku ana wong kafir biyen jenenge sing tukang nyekel kuncine Ka'bah. Jenenge Utsman bin Thalhah iku urung mlebu Islam. Nalika kabedhahe kota Mekah, kebukae Mekah. Utsman bin Thalhah niku juru kunci Ka'bah, sing tukang kuncine Ka'bah. Terus kuncine dijaluk ora langsung diparengke. Utsman munggah nang dhuwur protek Ka'bah. Terus dindane disuwun ya Idina Ali dipeksa. Rene iki sing jaluk Rasulullah. Akhirnya diparingno. Setelah diparingno, Kanjeng Nabi terus mlebu ning jero Ka'bah. Niku terjadi tahun 8 Hijriah. Terus sholat 2 rakaat nang Ka'bah. Terus keturunan ayat niki. Ayat niki Kanjeng Nabi terus perintah Sayyidina Ali balekno neh nang Utsman kuncine iki mergo wonge iku sing tukang juru kunci Ka'bah awake biyen. Terus nanti somben turun-temurun sing nyekel kuncine Ka'bah ya anake Utsman. Utune Utsman sak mengisor, dadi sakire nganti sak menika sing nyekel kunci Ka'bah iku tetep keturunane Utsman bin Thalhah niki. Lah ngerti kuncine dibalekno nek niku Utsman tersentuh. Lho nek menapa njaluk tak ngel-ngel. Kok saiki barengan malah diwekno nang aku iki. Terus diboyak bacake ayat niki terus mlebu Islam Utsman niku. Akhirnya setelah niku wis mati, Utsman sedo sampeyan setelah mlebu Islam kuncine dipasrahno nang sedulure. Sedulure sak mengisor nganti sakniki sing megang kunci Ka'bah iku turunane wong niki. Jane Sayyidina Abbas yo pengen Sayyidina Abbas niku pamanane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tak kula mawon sing nyekel, kula kan tukang nyawisi umben wong ziarah haji. Jadi Sayyidina Abbas niku awet sadurunge Islam. Niku tukang nyawisi minuman wong sing ziarah nang Ka'bah.
Nanti sak mriki niku keturunane Sayyidina Abbas jatah maringi ombe-ombe niku. Cuma karena kanjeng Nabi keturunan ayat niki supaya diparingke ning gone Utsman meneh. Ora diwawahi daya sing wis mlaku niku mau akhire Utsman mlebu Islam. Waca ayate nggih diterangke. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Innallaha sa'amane Gusti Allah iku ya'muru perintah ya Allah. Perintah saka Allah kum ing sira kabeh an tu'addu ing yen to nekake sira kabeh al amanati ing pira-pira amanat ila ahliha maring ahline amanat kan duweni amanat. Itu sebab tumurune niku wau Utsman mau diperintah supaya dibalekno nang gone Utsman. Cuman perintah itu ya umum mergo niki ayate ya murukum kum disiram kabeh wong iman kabeh umat Kanjeng Nabi diperintah supaya megang teguh amanat. Orang nyelenjani, orang nyidrani amanat kepercayaan. Wa idza hakamtum lan nalikane ngukumi sira kabeh bainan nasi dalem antarané manungsa antakumu diperintah antakumu ing yen to ngukumi utawa mutusi sira kabeh bil adli kelawan adil. Terang kese. Jadi amanat kepercayaan niku nek neng tafsir diterangno ana 3 perkara. Siji amanat sing kudu dipegang kawula nyembah ning Gusti Allah ibadatullah bi ayyaf'ala al ma'murati wa yajtanibal manhiyat. Siji netepi amanat nyanggupi ibadah ning Gusti Allah. Mergo nek zaman rumiyin menungso itu dijanji alas tu bidobikum kol bala syahidena aku pengiran itu nggih Gusti syahidena kula nekseni mula wong sing diparingi nikmat iman niku berpegang teguh nindakake amanah Gusti Allah nglakoni ibadah ninggalno kabeh larangane yaf'alul ma'murat. Perintah itu apa wae jadi perintah itu dilakoni apa wae ibadah rukun Islam memang kudu ditindakake apik mek sedulur mek tangga mek kanca dilakoni mergo apik mek tangga itu ya perintah apik mek sedulur Islam itu perintah kudu dilakoni tinggalake larangan niku amanat sing pertama. Amanat sing kedua niku amanat gunake nikmate Gusti Allah kanggo nglakoni kaapian. Nikmatun allati ul'ima biha kasam'i wal basari wal afiyati wa ghairi dzalik. Amanat megang teguh nampa amanat Gusti Allah diwehi nikmat. Nikmat rupane kasam'i pendengaran pengrungu. Lho jenengan kan ora tahu mongso diwehi nikmat iki amanat ya kuping tengen kan ora tahu alhamdulillah Gusti kuping tengen kan gak tahu tak nguri ngomong ngaji cah kan gak tahu guru tahlilan maulid kan wis ngantuk nek delok TV kan tak pirang-pirang jam gak ngantuk dikasam iki nikmat iki amanah wal basari penglihatan pandangan mripat awas iki lho. Terus wal afiyati kesehatan yang sering tak ceritake di nikmat. Wa dalika dan lain-lain. Wala yusyriku fi ma yudhikullah monggo aja nganti nikmat mau digunakno kanggo nglakoni perkara sing ndadekake Gusti Allah bendu. Ya iki awas. Iki kira-kira ing dalam sedina suwengi iku mbok ndelok Quran pirang menit mbok ndelok HP pirang puluh jam ngono iku takoki dhewe atine hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Aku ora dudik ana rene
awake dhewe takoni dhewe aku iki mataku iki tak ndelok Quran kok panus iki kena apa ya aku mending iki maca ayate ketinggalan ya isih dapuranku dhewe kok ngene nah dhewe mripat pengrungu wal afiati kesehatan ya rasa itu kira-kira dienggo lunga nang delok dangdut delok ketoprak ambek lengo ngaji enteng ndi lah perkara sing marai Gusti Allah bendu iki nek kesehatane awake dhewe dienggo lunga nglakoni perkara elek lunga delok dangdut nyawer pirang jam tekan Mas Pak RT paling diterima 3 jam 4 jam ngaji mamune tengah jam lutar lunte dingantuk-ngantuk lagi mripat-mripat si singa wajib iki deklak kuwi dingantuk-ngantuk sampean dino iya tapi aku nang makan melek sering terus masalah kita berkuara jadi wal afiyah kesehatan niku nikmat amanah niku dan lain-lain jadi nalika engsel cek lancar untuk klak-klak dia entengnya dienggo nang dia nggo toprak apa nggo delok dangdut apa nggo delok wayang apa nggo uyon nang blalo ini kan ono nggo nang langgar dalan mamune ngantuk wiridan mamune tutu blayu wae kan ono seluruh nikmat kuwi amanah mula mongko fala yusribuha fima yudikullah aja nganti nikmat iku mau digunakake nganggo perkara sing bendokne Gusti Allah sering tak terongke pamane aku dibukoke sarung apik-apik Pak RT kanan terus tak tutuh-tutuhno sarung tak ngaji kan kok seneng lego kanggo jamaah lah kok sapo aku dikono sarung tak golak motor mesti ada kan mau piye iki dian nyepelekne wong ngono lah Gusti Allah nggih ngoten nek awake dhewe nikmat iso dipate alas seneng maca Quran seneng jalan ngaji Gusti Allah rito kok sapo nek mripat awas dadak senengane ngerti tontonan setan tok ya Gusti Allah bendu Gusti Allah bendu kok nek mumet sithik kita apa to yo dosa apa to yo banget niku nanti gak kangen kaya ngene badok niku banget kok banget nae nganti ora ketok nikmat iso mlaku teko beber iki yo nikmat mati sing kok nang bayang iku gak ngeten temen wong siswa yo cek berawisi tangan Gusti Allah kok dikira gila kok ngono alamat sing nomor 3 dadi mau dibagi telu alamat sing nomor 2 amanat sing nomor 1 mau tentang ibadah alamat sing nomor 2 tentang nikmat iku amanat sing utama amanat sing nomor 3 amanat sing berhubungan ambek wong hukukul ibadi hak-hake manusa kalau ada ii kaya titipan mbok titipan ngomong aku titip ngomong ya Pak Yai Pak Kawi nek kepethuk ya simo sampai no ya kuwi ya titipan biasanya titip omong kan padha gak titip dhuwit gelem engko nek disusuki jadi titipan itu titipan omong mbok pakaian mbok apa kuwi amanah kalau ada ini kaya titipan wae halan liyane titipan mongko fayajibu alal insani ta'diyatul amanati mutlaqan wong sing dititip amanat mbah berupa apapun mbah klambiku iki sesuk nek ketemu ya simo meno ya aku kok ora ketone iki contoh kuwi wajib disampaikan utawa titip omong sak kecap ora kecap nek wis muni ya saku wajib disampaikan wajib tak diatur amanah wajib nyampe amanah nek ora saku ya aja saku nek saku ya mohon sepurane aku gak iso mbah berupa apa wae sing berupa amanah iku wajib ditetepi mergo kanjeng Nabi dheula imana liman la amanah talahu ora sempurna imane wong ora kena percaya iku gak kena ora percaya iman ora sempurna imane jadi sing berhubungan ambek manusia sesama manusia amanat iku mau ya iso berupa titipan
bisa berupa kesanggupan atau apapun sing wis disanggupi menika berupa amanat. Kanat qauliyatan au fi'liyatan au i'tiqadiyatan. Diperjelas secara rinci malam ini. Sing berhubungan dengan wong mau baik iku berupa ucapan. Jadi ucapan aku tulung yo sampai tenan lho omonganku kuning. Aduh nek Pak wajib ini yo tak sampai nih. Muni yo wajib disebut qauliyatan. Au fi'liyatan itu pekerjaan. Aku tulung yo nyah duwe iso uga pan utawa ora pan 100. Kok tulung dautno sak gula kebakno yo beres wis ora gulane. Kene iki dijabut seprapat wong tinggal ora dibarno iku. Dosa gedhe niku. Kok wis sanggup amanah fi'liyatan. Au i'tiqadiyatan utawa bab keyakinan tenan ya iki engko nek kowe lakoni ngene engko bakal kowe tumiba ngene lho aja lakoni tenan lho wonten iku nek wis percaya wis sanggup kok dilakoni dosa sing qauliyah umpamane qauliyah kaya omongan mau termasuk qauliyah maneh hifdzul Quran mbok sing ngapal Quran iku abot mulane yo seneng ngeridu wong ngapal Quran sebutna teng mriki. Wong sing ngapal Quran iku deres Quran ku wajib. Wong sing ora ngapal kan sunah. Mula abot wajibane wong sing ngapal niku kula aja digawe lara. Kok ora ana ngapal Quran, ora ana ngapal Quran dawuh Gusti Allah ngatus kursi. Laula Quran mahfudun fi sudurihim upama ora mergo Quran sing terjaga ning atine wong Quran la halakati dunya wa man fi hayatine wis ajur dunya saisine langit mau netesno banyu bumi mau nukulno tedukulan ati wong ora ana wong akal blas ya terus kiamat dilempet jagate. Jadi termasuk wong sing apane kuwi amanat njaga apalane. Lah wajibe iku piye direse wajibe sing penting ora terus di waktu gak. Sing penting maune wis lanyah tetep dijaga lanyahe. Iku jenenge wajib. Ya, terus ke ayate. Jadi nyampe ne amanah. Iku fa'in amina ba'dukum ba'dan fal yu'addil ladzi tumina amanatan konjus. Tiga akhir diwoten. Terus nek memberi keputusan mengatur suatu menyelesaikan masalah itu tugasnya pemerintah, tugasnya tokoh masyarakat. Wa idza hakamtum bainan nasi antakumu bil 'adl, nek mutusi perkara menyelesaikan masalah kuwi kudu nganggo cara sing adil. Adil iku piye? Adil iku ya ora dolim, ora pilih kasih, ora banjinde banci ladan wong bahasane wong kuno biyen nek tokoh utawa pejabat ya ora pilih kasih cuma biyen sing milih utawa sing dukung diutamakno karo ngono kudu antah bil adil. Nah adil piye ya dosa gedhe wong sing gelem ngumpan amanah kok ora adil wah yen ora milih aku sing pes wae ngene iki dosa gedhe utawa mergo ketingane ngono iku kok dalam menyelesaikan masalah dadi ora adil ya dosa mulai ayat liyane walaya jadi mannakum sana'an qaumin ala ta'dilu aja nganti mergo gethingmu nang wong terus dadekno sliramu ora adil iku ya dolim. Sing bener disalahno, sing salah dibenerno, lha iku jenenge dolim. Pamane aku wedi ngambek ISIS terus berperkara ambek wajib. Jane sing salah ya wajib, tapi kuwi penting bedhe. Wah, ya bener, golekno perkara, golekno alasan sing wong iso ketindes. Ngono iku jenenge syara'an wa min ala ta'dilu. Dadi mula
dhewe diperintah Kanjeng Nabi nek seneng apa wae kuwi, seneng mek sapa wae kuwi ya senenge biasa-biasa wae. Aja kesenengan habibaka haunamma. Nek wis seneng mek sapa wae sedengan-sedengan wae. Nek seneng mek aku aja nemen-nemen iki. Mergo nek seneng nemen kok biasane ya wektu bakal dadi gedhing sing gedhingan nek bleset. Asa ayyakuna baghidaka yaumamma. Kowe nek gedhing kok seneng mek sapa biasa-biasa wae sewajarnya. Bisa jadi wong sing paling kok seneng iku sebenarnya kok gedhing kok kadung gedhinge nemen. Wah, nek ngoten niku. Lah nek gedhing mek wong, nek gedhing mek wong ya aja nemen-nemen. Wa budu baghidaka haunamma. Kowe nek gedhing wong kedungo sing sawat-sawat wae. Elek ya wis ben lakone ora usah nemen-nemen gedhing. Bisa jadi sampeyan mergo sesuatu wong sing gedhing dadi sing mbok senengi. Boten niku mundak kelak kok dina mburine. Jadi lantahkumu bil adl. Nek ngukumi menyelesaikan masalah kudu adil. Adil iki piye? Adil ya dasare kudu agama, kudu Al-Qur'an. Dasare ora kate gathuk, dasare ora katon seneng atau puas sijine boten. Inna wa ta'ala Gusti Allah iku ni'ma ya'idukum sak bagus-baguse. Ya kang nuturi, ya kang aweh mau ilah kum ing sira kabeh. Bihi kelawan ma Gusti Allah iku nerangno ngeten iki mari mau ilah. Nerangake tentang amanah, nerangake tentang harus adil dalam memberi penyelesaian solusi masalah ngono iku. Ngono iku mergo mari mau idoh dumateng kawulane sing disenengi wong sing iman. Nek wong sing ora iman ya diumbar. Inna wa sakamane Gusti Allah iku kana usana ya Allah ana iku sami'an. Zakang midanget basiron rendah. Moho mirsani Gusti Allah iku moho midanget modho krungu lan mirsani seluruh perbuatane kawulane. Ya ayyuhalladzina amanu. Dan iki ayat perintah malih. Perintah kanggo kawulane Gusti Allah sing iman. Eling-eling wong akeh amanu kang padha iman ya alladzina. Ati'u padha kaato sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Wa ati'ulan padha kaato sira kabeh ar-rasula ing utusane Allah. Taat marang Allah itu tegese piye? Taat manut ning Al-Qur'an. Manut perintah Gusti Allah teng Al-Qur'an. Lan manut Kanjeng Nabi iki piye ya manut ning sunahe Kanjeng Nabi. Wa ulil amri lan wong kang nguasani perkara, kang ngatur perkara pemerintah. Mingkum saking sira kabeh. Ayat iki minangka perintah Gusti Allah ning wong iman. Wong sing diparingi nikmat iman. Dadi nikmat iman niku nikmat anugerah saka Gusti Allah. Nek ora kebagian nikmat iman wong iku mbok didakwahi 1000 kiai apa. Lha kok bendina diputerno ceramah apa. Ya pandang ngobos wae mergo ora kebagian nikmat iman. Contohnya kalau akeh Kanjeng Nabi kagungan paman wong iku ganteng adine Pak jenenge Abdul Uzza. Ganteng kuning kemerah-merahan nek muring-muring kulite merah. Mula kaya wowo kaya kendi kula disebut Abu Lahab. Umahe meh gandeng dengan Kanjeng Nabi, wonge ganteng. Pisanan dengan Kanjeng Nabi Abu Lahab niku duwe anak jenenge Utbah ambek Utaibah, anak lanang. Pisanan ambek Kanjeng Nabi putrine kalih niku di Rama ambek anaknya Abu Lahab. Ngerti mukjizate Kanjeng Nabi, ngerti bulan diding sigar. Ngerti Kanjeng Nabi awit cilik ora nate goroh pisan-pisan
kowe turun kautus iku ora nate goro pisang-pisang. Ngerti Kanjeng Nabi niku keringete wangi, sopan santun. Dadi wajahe niku tersenyum, jeneng tersenyum wonten bibire karo wajahe. Dadi tidak wae Kanjeng Nabi nganggo cara sing sopan, wis makruf, wis apik nek ndawani. Ora trimo gak manut, tapi malah misok jenenge benar kuwi. Kalau iki dikumpulno, sampeyan nek aku ngomong percaya kabeh ora ya percaya. Kok awet cilik Kanjeng Nabi ra nate goro, bocah kok. Mergo ora dibagi nikmat iman, bareng didhawuhi sakmene aku utusane Gusti Allah diperintah supaya ngajak kowe kabeh nyembah Gusti Allah, aja nyembah liyane Gusti Allah. Ngono iku malah misok cara kene kurang ngaji ya Muhammad. Tabban laka ya Muhammad, boten misok. Mergo ora kudu nikmat iman. Mula ya tetap najan tidak wawono Kanjeng Nabi. Ya bangga ora iman ora kedeman nikmat iman. Lah kula jenengan ora ketepuk kowe Kanjeng Nabi, ora menangi sahabat. Kok iso percaya iman niku wong sekarang niku mergo apa? Apa mergo ngaji nek apenak lah ketemu pirang perkara wong ngaji seminggu pisan ngantuk. Mergo diwene nikmat Gusti Allah ora mergo masyhuri ngomong syukur ngomong menyambut seminggu pisan wis cilik Rasulullah lan wis ya belakangan pengen ganjeng jaminan ae lan wis. Jadi mergo diwene nikmat di saya Gusti Allah diwene anugerah iman sampeyan bakalan swarga neraka. Disayang Gusti Allah mula imane iki dipupuk diopeni aja nganti klereran aja nganti ucul. Carane iki siji ati Allah taatan ning Gusti Allah. Taat iki manut perintah Gusti Allah. Diperintah apa wae sing tercantum ning Quran, sing diterangno ulama lan kiai tindakno. Sing dilarang tinggalno niku jenenge taat. Iya nek nyolong cara kasar aku ya ora tau. Nek nyolong cara halus iya taate dadi iki karo ora dadi kingkulanku wis semene sumpah ora dadi iki nyolong halus. Nek nyolong sing halus nek hasile waki nganggo pulpen. Iki sing pinter nek dhewe tapi dhek mau. Tapi teorine kan ngerti ya. Carane nyolong halus nganggo tik-tik gak tapi wis imane wis kanter. Tapi paham nyolong pulpen iki ngono kuwi lah. Kuwi gerakan-gerakan ini. Mau nek iman tenan. Musyrik halus nyembah. Anu ya wis nyembah patung yo ora dibakari watu yo ora. Mbok nyembah duwit, mbok nyembah bojo. Ya bojo iki kok kabeh bojone iki kaya nyembah bojo, mbah duwit iki. Apa wae dilakoni senasar musik penting kok di posone wis ulane wis poso dadi nganggo duit ya wis sawah dhewe iki model kelakuan ngono kuwi lha kan akeh. Lah ngono kuwi imane nang lambu nek iman tenan dhewe iman ya ati Allah taatone Gusti Allah wa ati Rasul nek carane taat nek Kanjeng Nabi nyonto sunahe Kanjeng Nabi niku pripun. Nek pengen ngerti ya ngaji sering ora ngaji ngeten iki. Kanjeng Nabi niku nek mikirke wong liya, mikirke umat niku ngalahno awake dhewe. Kanjeng Nabi nate resus 3 dina mboten dah. Betul sahabat resus ketok keltere. Cara bahasane kene wae. Kowe ketok keltere mangan enak. Loro kali dinten mboten dah Kanjeng Nabi. Nah, kira dino aku wis 3 dina saya komplekse. Jak mantuk nek ngene Bu Asiaku Aisyah. Aisyah menurut daharan apa mboten enten wonten rencekan kok roti ali-ali kalian sekan. Kulo dibundut diparingno sahabat sing wis resu dhisik niku. Ya nanti padang. Lah jenengan mau 3 dinten aku jek kuat, aku digawe ora lesu ora ngelak Gusti Allah sing penting awak dhisik. Jadi Kanjeng Nabi ngorbanno ngalahno sarirane sing penting umat riyen.
ora critakno Abu Hurairah biyen kaya Abu Hurairah tau tak jawabno. Wong-wonge mergo penghuni sufah itu tempat khusus kanggo wong sing ngaji tapi wong nglarang-larang. Mangane sak paring-paring arek-arek wong wewe. Siji dina Abu Hurairah wah suwe sak 3 dina gak mangan. Tapi anti jaluk mau jaluk. Aku sithik-sithik rada niru. Aliran dari duit mau muni jaluk iki jane ya ora seneng tak diru alirane sahabat jane minat ta'affuf. Terus lingkir ning arep dalan arep masjid. Arep-arepe nek menawa nek wong takok kowe lesuhan, kuwi tak imangan. Jane lama pengen butuh tenan kok. Terus sama Sayyidina Abu Bakar liwat. Bapak takon, Abu Bakar, kula lali ayat niki maksudnya pripun, maksudnya pripun ya, itu disauri ayatnya. Ayat ini, atau ini judulnya ini, ayat misalnya ini. Kuwi nek dina ditakoki dikon mangan tak piye ngono. Ora ditawani terus mundur mulai. Terus Sayyidina Umar lewat. Kon Umar ayat niki budine pripun ya sambungane kula kok lali. Ya diterang oleh hadis asal jenenge nek ngendikane sahabat itu asal. Aku takok iku jane ora kok aku ora ngerti ora. Nek menawa dhek tawa aku mangan ngono. Jan terus tenang tapi moh muni jaluk. Akhirnya njur langsung Sayyidina Umar tindak terus Kanjeng Nabi langsung senyum piye Hurairah. Salam terus senyum. Ayo berburono Bunang mah jangan daleme Bu Aisyah daleme sing saiki di makom Rasulullah iku mati ya dadi gandeng ke masjid iku. Cara baru masjid sing rondo iku mlebu mengarep terus dijak mlebu nang ayo anak. Ana kopi apa jenenge? Susu sak cingkir tak umbi. Ya cingkir ceritane barane ya cingkir. Susu sak cingkir. Iki kondi Aisyah niku tiyang terkait dengan laut Nabi. Oh, ya wis saiki celuk Hurairah kabeh sing nang sufah celuk kabeh. Jane yang lulus dodol berlepet. Ye, ya aku sing kaliren wong malah ditawakno iki mau cara kene ngono. Jane sing kletikan ya aku malah wong sakmono kae celuk kabeh. Diceritakno ana wakila ana 200, wakila ana 300 wong. Kon mlebu kabeh Kanjeng Nabi ketinggal mukjizate niku. Wis nyar ora ana sing pikir kae kon besik. Lho kok kono sik sing kon ngombe cara kene tak lumno udin nyar wae sisir. Kon ngombe sak marke. Sing klikikan ki aku malah sing dia iku wong liya sik. Balekno neh. Baik masuk sini nih, mlebu wong 10 nganti entek niku cingkire rong. Saiki karek ora aku mbek kaya Hurairah, cek, sik bot, cingkire susu cek bot. Nah, wis aku ngombe sik. Dadi sing dikon ngombe santrine dhisik malah. Kanjeng Nabi niku nyandang ngombe bisa glok-glok neh. Tanduk boleh nganti sak wareke nganti ra 8 melek iku cek bot. Wes pun saya setuju, muat saya setuju. Nembe Kanjeng Nabi muncul terakhir. Ngoten niku akhlake Kanjeng Nabi. Anut akhlake Kanjeng Nabi. Lumone niku ngalahno awake dhewe. Wa ati Rasul iki ngaten iki. Nek kepethuk wong Kanjeng Nabi niku ora tau mencereng. Ora tau pasuryane gregetno. Nek berjanji wala yuqbilu ahadan bima yakrahu wa yamshi ma'al armilati walawil ubudiyah neng bakana sing diri karo kudu ora enek. Kanjeng Nabi ora pernah ngadeg neng wong liya nganggo pasuryan wajah sing gregetno. Wajah sing ora nyenengno aja sajane kok omongan pasuryan sing ora nyenengno iku ora tau. Dewi kan jarang pedokong wajah saya nyenang semut peteng peduk saya nyaman ngobrol wajib
mengira ngeluh dadi ngeluh berbuat nyawang kok ISIS kok dia ya pasorean aura peteng ngono. Kanjeng Nabi niku ana sahabat susah. Sowan ning Kanjeng Nabi, apa ini madul jare. Iku teko kono wis bunga. Lah kowe rene ape opo jane cara bahasa kene ngono duka Kanjeng Nabi. Kulo ana omah jubet jane. Tapi sebabnya apa? Beda mek sing sowan Sayyidina Umar iku kan elek diamuki bojone. Nek iki ora. Teko nggon iku lali masalahe. Kulo niki wau ki griya niku jubet susah. Pengen watu jenengan tapi dugi mriki kok malah bungah lali masalah kula. Ngoten niku Kanjeng Nabi mergo ekspresi sing tampak Kanjeng Nabi itu ekspresi kebahagiaan. Kadang-kadang nek kiai saiki kan boten. Kiai saiki kok gua ora ngono lah. Ora nek wong dolan ngene kiai. Jane kok gak ngono. Ayo bareng kiai sambat disumbang. Nah iku mumet nek sambat nek jaluk terus ngono iku. Saya rada akeh sing ngono iku. Apa nek kiai kok senengane cedak nang kantor pemerintah iki nek cara Sayyidina Ali ya wah bisa ulama bisa mulu elek-elek ulama lan elek-elek pejabat nek ngono iku yai ditekani ya wong ngadong-ngadong nang gone pejabat iku nek cara Sayyidina Ali kowe nek ngerti wong kiai jene mandang kiai kowe senengane ngadong-ngadong nang omahe mulu ki ya pokoke pemerintah atau pejabat. Ngono iku fakul bisal ulama wa bisal muluk ngono saelek-elek ulama saelek-elek kiai. Suwali nek pejabat gelem mara sering ning ngene kiai ngono iku omong-omong fakul nikmal ulama wa nikmal muluk nek pejabat sing mara nang ngene kiai ngono iku ya sing apik pejabat sing apik. Ati Rasul. Wa ulil amri minkum lan taat nang pemerintah, maksudnya pemerintah. Ana sing maknane pokoke ketua komunitas kon patuh ketua masyarakat nang RT lah taat nang RT ngene. Kuwi taat. Sing penting ora perintah babagan maksiat. RT ku ora tau perintah maksiat ya Pak RT. Ora tau perintah dadu ora tau. Mereka ngajak tepat itu ditaati. Ojo bantai ae. Bantai ae ra gelem nyewang bantai wae sesuk rasakno. Ora ngesakno. Jadi kudu ditaati selama ora perintah maksiat. Mergo nek perintah maksiat bapane pejabat mbok lurah, mbok camat, mbok bupati. Nek rame-rame ngajak pesta mabuk. Sing ora gelem melok tak hukum. Lha iku ora oleh dibaturi. La ta'at dari makhlukin fi maksiatil khaliq ora kena. Taat ning makhluk kuwi nek taate kanggo nindakake maksiat ning Gusti Allah. Fa in tanazatum mongko lamun persulayan sira kabeh. Persulayan dia berbeda pendapat. Berselisih paham jenenge wong akeh iku mesti ana beda pendapat ana selisih paham wong sing akeh padha yo-yoan iku bener ora ana sing yo-yoan ngaku kleru kiai gegeran kaidonan wasarae nek tau ngaji ora kagetan nek tau ngaji ora ada hukum kabeh ora ngira nek tau ngaji wong kiai kono cocok wajar ora nang dunya kan dhisik karo sabda nek Gusti Allah wis sabda disabda ilang bitu ba'dukum wala bitu ba'dukum bil ba'din adu nek metu nang dunia dan sok ben anak turunmu siji lan sijine bakal saling bermusuhan wis kalah sabda dhisik kon kudu ruku ben wong sak tanggungan mustahil muhal orang kudu cocok kabeh wong sak sukaran muhal ora iso mesti ana tidak cocokan jane wong liya tuju wae kadang kala satu dua
Nek terjadi silang pendapat, beda pendapat, piye solusinya harus gimana? Baik kana jatuh mongko lamun padha prasulayan sira kabeh, beda pendapat, pisain ing dalam siji perkara, mbah iku perkarane apa wae. Mbah perkara tentang solusi kulit carane bangun dalan, mbah iku perkara carane ngukur sesama tetangga, sapa wae nek terjadi silang pendapat iki piye solusinya gimana? Ora ana solusi sing luwih bener, luwih apik, luwih pas kejaba farduhu mongko balekno sira kabeh. Ilallah maring Gusti Allah, maring Gusti Allah tegese maring kitabe Gusti Allah, tafsire jarane ngono. Ila kitabihi, jadi kembali neng aturan kitabe Allah. Carane piye? Carane yo ngaji, ora delok terjemahan ora. Ngaji neng wong sing ngerti babagan Al-Qur'an, yo carane ngerti tafsire, ngerti macane, ngerti keterangane. Wa rasulilan balekno kembali pada aturane Rasulullah, bidare neng hadis Gusti Allah, nang sejarah Rasulullah, neng siratul Nabi, nang lakune Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi neng tafsire diterangno, nek terjadi perselisihan nalika Kanjeng Nabi dhewe pi matur ning Nabi muda hayatihi. Nek wis itu pi wa ba'dihi ila sunanihi, balik ning sunahe Kanjeng Nabi. Ngono iku ing kuntum lamun ana sira kabeh ana iku tuk muinuna padha iman sira kabeh. Billahi kelawan Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir dina kiamat. Jadi kembali ning aturan Gusti Allah lan Rasul itu kanggone wong iman. Kanggone wong ra iman ya iso kembali ning dukun, iso kembali ning punden, padha dindari darah utang amken ngarah pati yemok. Laratan gamke bendino buaki ning gonem kok kuwi dukun ngono iki gojlok kuwi. Aja percaya mesti ngajak bukan ngene. Laratan gamke pokoke yang dukun untuk apa ngono iki gelo pokoke. Mesti kok buaki apa. Kan lan awake dhewe kan wong iman balike ya nek Kanjeng Nabi. Nang Allah lan Rasulullah. Rasulullah piye bae mlaku kiai sing ngerti sing paham kiai. Nek bali ning dukun ya kopi ya. Bukan ape, rusak aja sengsara mulai bolo. Barang ngene papak malah dilincipi, dudu pisan ya. Cara kaya lincing pati kowe kudu sak iso-iso kudu budidaya biayane semene, minyake semene, menapa menyane semene iki trike dukun kempros lho. Hampir mulai itu mesti ngapusi, mesti ngejur ngejur balik ning liyan Allah Rasulullah. Ingkun untuk minum niku nek kowe iman kelawan Allah lan Rasul. Nek ra iman yo karek sak karep-karepmu padha cara diterangno lebih luas kan ngoten. Boleh penyelesaian ngarsane Allah lan Rasulullah niku nek kowe iman kelawan Allah lan dina akhir. Nek kowe ora percaya ya ape mara nang punden, ape mara nang dukun, ape mara nang segara bakal karek kowe. Ngono iku bakal kabeh ana undu-unduane. Dadi Gusti Allah niku memberi kebebasan selama kita isih urip itu kebebasan. La ikraha fid ora pemaksaan ing dalem mlebu agama dalane agama karek sak sirmu. Hampir sing urip pengen ngono tapi ditenono langsung ben mati. Kabeh aina kama disiyun bi bakal nabi wase. Angger iman amal saleh mlebu swarga, angger kedua kaya mlebu neraka. Saleh iki saleh yo patuh. Trek apik, iki saleh iki beda-beda. Salehku ambek saleh Pak Yai Panawi beda. Nek saleh kiai kan yo ngaji, salat sunah, terus Quran. Yo pokoke wiridan. Nek saleh ngurutani, mbah misale bar subuh terus wiridan, terus manten santen duka.
buka aku terus nek lambiangan lawan newi nek dautane ora soleh jenenge. Soleh itu maknane ora kok bagus pantes trep, nek bagus kan asan utawa kaya. Soleh pejabat yo, wah pejabat kok wiridan terus. Ya ora soleh mah seneni wong akeh umpamane lurah buka subuh nganti jam 8 isih wiridan bareng wiridan buka kok terus ora sida ning kantor. Ya ora soleh jenenge. Dadi soleh itu pas patut trep. Soleh polisi ya wajah kantor, soleh pedagang dagang orang ngapusi, ngono iku jenenge soleh. Soleh wong tani ya wayah nang sawah, nang dalan sawah, umumnya wong akeh jam 7, jam 8, wayah salat, padahal tidak sedelok niku soleh. Nah, soleh iku ukurane kiai gak ora enek wong soleh. Soleh ukurane kelambine kudu kaya kelambine Mbah Yai, ora enek wong soleh. Jadi soleh niku patut trep. Iman lan soleh itu ya lakone trep patut pantes. Angger wong iman lan amale patut pantes trep ya bakal mlebu swarga. Angger duraka ya mlebu neraka ngoten mawon. Mugi-mugi patut mugi-mugi barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم آمنا بالدعاء ووعدنا بالإجابة وأمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبادك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا نقول لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا لطيف يا خبير يا سميع يا عليم يا مؤمن يا مهيمن يا سلام يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا وهاب يا قهار يا لطيف يا كريم يا عليم يا عليم اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضارا إلا أتيته ولا عيوبا إلا سترته ولا حاجة ولا فريضا من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا الله اللهم اجعل هذا المجلس مجلسا مباركا نافعا ظاهرا وباطنا دنيا واخرى واجعل حاضرنا في هذا المسجد ممن يستحق رحمتك ومغفرتك يا الله يا رب العالمين واجعل هذا البناء بناء مباركا مهديا نافعا ظاهرا وباطنا دنيا واخرى يا رب العالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun nomor